Ndara Antasena mau tekan Ndara Antasena iya. Ndara Antasena rawuh ngandhake nek Ndara Antasena dicokot kali kirike Ndara Antarja. Wah, Kresna. Piye? Golek ponokawan liyane ana ora? Aku melu mbedhedhek atiku nek karo Petruk karo Bagong. Kene aku wae, Gong. Wis raup. Wis. Kok ora krungu kricik-kricik tak raupi keringetku dhewe. Ben ambune mambu mbok ben. Ndara Antarja dicokot ae Ndara Antarja, Ndara Garukaca niku pokoke Ndara Antarja niku ora nrimake nek Ndara Garukaca niku dadi ratu. Sing dianggep ban cindhe ban sinadan ora adil tumrap anak-anake niku Ndara Werkudara. Wah, sing kandha kaya ngono sapa? Ndara Antarja. Malah nantang karo Ndara Garukaca. Garukaca, kowe gelem medhun saka dampar apa ora? Wong tuamu Ndara Werkudara kae wong ora adil. Werkudara kae wong ora iso ngayomi karo anak-anake. Anake mbarep dilangkai karo anake nomor 2. Anake nomor 2 gedhang krang sila tumpang kendangan dengkul madhek ratu. Wong tuwa diku keset, wong tuwa model piye kaya ngene iki? Wah, Antarja Nedi. Truk, siap-siap lho, Truk. Siap-siap lho, Truk. Engko gajul engko Mas. Oh, hati-hati, hati-hati. Petruk. Petruk, Nun. Antarja Nedi. Petruk, Nun. Antarja Nedi. Aku urung rampung wis tiarap kok. Teng mriko gelut karo Ndara Gatotkaca rame banget. Wah. Manaklar. Aklar pandan moncar. Tinon ler kekonang surem sorotetan padang. Kasur lan pacaring purnaming kekono dasari mangsa katiga. Laju lampahing ngrisang abi menyekadheraken sanggerepat punakawan catur. Dadan kawusa nedhang lumampah ingkang sawetawis teteki wonten ing repat kepanasan. Nenggih abdining Sang Manumayasa nenggih Sang Putut Guritna. Riwusna Sang Gandamana Seda bingung bingleng pados kasuwargan mulat Sang Hyang Kaneka putra.
Niat langening kalanggiwana gelar pandhan muncar tinon lir kekunang surem sorote tan padang kencang Warudaya mak pong bu bola ngali cedhe sapa sing gawe putu kongger Guritna wonten timbalan ing adawuh pukulun ora maida jeneng kita sawetara teteki ning repat kepanasan nggon kita mutah lawan para Jawata golek papan kasuwargan wiwit patine Si Gandamana duk nalika semana kita pancen manjing angganing Si Gandamana kinarya kasuwargan kita nanging Gandamana nalika semana kapuping rono Madyalaga awit saka pakartine utawa kandange Si Bratasena. Tumuli kita bingung-bingung kenganglangan golek papan kasuwargan, papan panitisan. Gandeng wis sawetara wektu kita ora entuk papan panitisan, tumuli teteki ana ing repat kepanasan dina samengko. Lan ngerti ya? Nggon kita teteki ana repat kepanasan iki sayekti akaryagara garaning kayiwangan. Akeh para dewa ingkang padha nungsang puyang numbuk bentus gudel bingung merga kesawapan hawa sumuk ingkang sundul ngawiat awit saka nggon kita teteki mekaten pukulun minusra sanget panyuwunipun ingkang wayahipun putut Guritna sampun dados prasopanipun ingkang wayahipun Guritna bilih kula badhe ngemong dhateng turasipun Sang Tapa Merbahan Manumayasa ingkang sanyata dados sembanipun ingkang wayahipun putut Guritna. Iya ulun percaya marang kewajiban sarta teteping jiwa kasatriyan kita. Mula kang saka kuwi nggih dina samengko ana ing lengkahe Ngarga Himawat. Ana ing lengkahe Ngarga Himawat kuwi ana sawijining Nalendra muda ing nedheng tapa brata. Tanara liya kejaba mung Nalendra ing Pringgandani ya kuwi Gatotkaca. Menapa hari menika saged lan kiyat nampi panitisanipun ingkang wayahipun putut Guritna. Aja nganti kleru. Gatotkaca iki petinganing para titah. Tur dasare kuwi isih turas Begawan Manumayasa. Mekaten pukulun. Ya. Mula kang saka kuwi kita aja wedi kangelan. Ulun tundung saka repat kepanasan jumbuh kelawan dawuhing Sang Hyang Jagat Grinata ya Sang Manikmaya. Ulun supaya dawuh kelawan jeneng kita manjinga ana ing angganing Si Gatotkaca manitisa kelawan Si Tetuka. Kinarya wimbuh daya kekuwataning lahir lan batin ing Si Tetuka. Mekaten pukulun. Mula kang sanga kuwi wektu dina iki budhal tinggalan repat kepanasan kene mampan ana ing lengkahe Ngarga Himawat. Ing kono ana Nalendra muda Pringgandani nedheng tapa. Ya kuwi Si Gatotkaca ngger Guritna. Yata laruta saking godha Sang Kurakula. Yen amutusa Sang Sri ing Prastana Paduka Iwang Pikul Narada lan ing wayahipun putut Guritna nyuwun pamit. Nilar lepat kepanasan mastuti dawuhipun Sang Hyang Narada. Ya, serti ting ati-ati duga-duga digawa. Aja nganti kaya bocah cilik budhal dina iki uga ngger putut Rena. Nggih, ya tambahi pangestu kula. Sing ati-ati. Tuntang mining samudra anglangut.
Palugon laguning lekas lukita linuting kidung katung kadereng hamomong jagat wasisaning Ubathara jumbuh lawan ngendikaning Iwang Kanika putra ing wis dinampa dening Putut Guritna ana sawijining Nalindra muda ing nedheng teteki ning lengkaing Gunung Himawat. Nggir aja kaget puneyang ingkang prapta mrebeki kelawan jeneng kita nggonira alaku semedi sarta tapa brata ngemban dawing Sang Hyang Jagat Girinata lumantar Sang Hyang Pikula Narada yen to puneyang ingkang saknyata minangka dadi leluhuring para Pandhawa sayekti bakal manitis kelawan jeneng para wayahku Raden Gatotkaca Jugara nggon walaku semedi Anggir Gatotkaca Irikata Tyan Gatotkaca tinon mapakarka suta tekapira Kresna ing gumargel penggaling Sang Gatotkaca midhanget sabdanipun ingkang kengeyang Putut Guritna sigra jugar nggih nyata apa kagiat kadrakasan mulat rawuhipun ingkang yang Sang Putut Guritna. Irikata Tyan Gatotkaca tinon mapakarka suta tekapira Kresna parta maneher sakti nira ing ujaran wang-wang ing destun temen ing atase ana pawongan ing wani jugarake lawan Gatotkaca ginalaku tapa aja mati tanpa aran kowe sapa nggir wayahku cah bagus aja malang kadhak sartaku molancang sira wayahku wani matur dura kelawan eyangmu durung tau tate wanuh durung tau tate ngerti teka kowe ing aku yen dadi leluhure Gatotkaca aku ing ngaran Putut Guritna siswane utawa andhaning Sang Begawan Manumayasa duk nalika semana wondene mesine sira kulub wis tau tate nampa dedongenganing para pepundhenmu Pandhawa yen to Sang Manumayasa ya Begawan Manumayasa iku sayekti isih eyangmu dhewe jeneng Putut Guritna nedya ngupaya kasuwargan panitisan dawing Sang Hyang Jatimurti ya mung wayahku Garutkaca ingkang kuwat katitisan Putut Guritna minangka dadi siswaning Sang Manumayasa nggih. Sepinten kalepatanipun ingkang wayah tadhah wadana mboten mangertos bilih ngandika Kanjeng Hyang ingkang merpeki dhateng jasad kula sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah tadhah wadana ora dadi ngapa nggerat wayahku bocah bagus ingkang wigati kinarya wimbuh kekuatan lair lan batinmu nggonmu ngreksa negara ing Pringgondani
Maratata pun yang bakal mancing sajuga angganing putuku Gatotkaca. Lakoning Kurawa ing ngene patine Sang Abimanyu kena ing citra tandya Sang Satyaki Magut ngambil sanjata ing digoleki Kang Rayi wangune tapa teng mriki to Den iya Siwa Semar syukur Kakang Mas kula ingkang upaya dhateng jengandika Kakang Mas Pringgondani adiku cah bagus Abimanyu nyata si adi pancen dikudratake ora bisa-bisa kelawan pun Kakang yektipun Kakang laku tapa si adi ngupaya kelawan pun Kakang kasinggihan mekaten Kakang Mas wah jan dua sejoli ya terus wah dua sejoli iki piye dua sejoli iki lanang wedok maksude iki nek ngarani sok ngawur. Dua sejoli iki lanang wedok kok dua sejoli. Maksude Ndara Abimanyu kuwi dijodokke karo Ndara Gatotkaca. Maksude le kekadangan iki lho akrab banget. Heeh. Ha wis dhewe-dhewe kok. Ndara Gatotkaca karo Ndara Abimanyu, Ndara Antarja karo Ndara Irawan, Ndara Antasena karo Ndara Wisanggeni wis jodokke dhewe-dhewe. Aku karo Semar ya terus ora. Wong tuwar dipendhem kok cocok ora. Dapure kaya ngene kok. Ning aku sayang karo kowe lho, Pak. Luweh ra caturan. Oh, bapak saking mangkele karo kowe. Siadi apa wigatine upaya kelawan pun Kakang. Kakang Mas. Mboten tentrem raosing manah miwah mboten jenjem. Nalika dinten Anggara kasih ingkang rayi nyumpena. Kakang Mas nedeng lelayaran nitih baita katemping toya bena wekasan jumplang punang palwa. Paduka Kakang Mas Pringgondani kentiring warih tumunten ical kula kedhepaken Kang aku sing sowan aja kaget Kang Bang wangaruna kadinetraning Anggarapo sabdaning kukila ring kanikara saketer kene donganing kunglir wuwu sing pini panca Dimas kadangipun Kakang Yayi Antasena heeh Kang aku sing sowan aja kaget Kakang kok mapan ana ing lengkeng Gunung Himawat nedeng lakoni teteki tapa brata entuk gawe pangestune Dimas Antasena wis entuk gawe syukur ning aja mung mandheg seneng-seneng lho Kang apa sababe sira Yayi matur ing kaya mengkono aku mau sowan ing jangkar bumi niatku ngambil karo Kakang Antarja bakal tak kanthi sowan ing negara Pringgondani merga biyen nalika pawiwahan jumenengane Kakang Garkaca Kakang Antarja ora sowan. Iya.
Aku wedi nek dadi rasananing para pepunden, wedi nek dadi kira Kakang Antarja kuwi duwe pambegan meri karo kamuktene Kakang Garukaca. Barang aku tekan jangkar bumi, aku nganti karo Kakang Antarja ning Kakang Antarja ora gelem. Mergo ning kono ana Hyang Durna karo Hyang Patih Sengkuni. Mbok menawa wis diblithuk diwalik tingale karo Hyang Durna. Tumuli aku budal dhewe pengajap arep sowan pepunden Pandhawa. Dioyak Kakang Antarja. Ana ing dalan aku dijotosi karo Kakang Antarja dijaluk aja nganti sowan ning Ngamarta. Malah yen perlu wani karo Kanjeng Rama Werkudara. Suwe ning suwe carane cacing iku pidak menungso ngolet ora ngrasake lara ning butuh males. Aku ya menungso. Nek diantemi saben dina, diantemi terus rasaku ya lara. Mula aku males dadi perang. Den. Karo Kakangne kok wani? Den, karo Kakangne kok wani? Wah, nek aku ya wani mawon Den apik niku. Kok beda dhewe to kok senengane. Wong iki penderiane dhewe to. Aku roko ya ora wedi. Oh. Ada? Ayo. Samleke bojoku tok bae. Balekke iye. Balekke dengkulmu. Wis ambyar ya arep balik. Ha iya kaya. Sik, ponakan-ponakan elek do meneng sik. Oh, syukur wis tukani Ndara Antasena. Sabanjure piye, Dimas? Ora kanthi kanyana-nyana Kakang Antarja nyokot kaya buta sing diajab sedane Kakang Garukaca. Minggiro, aku tak sowan Kakang Antarja. Kunjang gansing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung bekti kula Kamas ora usah ndadakake gunem sing tanpa guna nggon mung ngaturke bekti karo aku menggo ujar lelamisan mbok abang-abang lambi nggo pantes-pantes menungso kaya kowe ora pantes urip ning alam padang kowe nutupi ketrimane Antarja kowe nutupi mulyane urip Antarja yen ora ana kowe Kanjeng Rama Jodipati mesti bakal njenengake Ratu Antarja lan aku ingkang bakal ginala-gala tinresnanan dening Kanjeng Rama Kyai Jodipati. Kamas. Menawi paduka Kamas badhe lenggah dampar pringgondani monggo kula caosaken tangan kula kekalih. Nanging kula boten gadhah niat nutup-nutupi dhateng ketrinanipun sugengipun Kakang Mas Antarja. Menawi jengandika Kakang Mas rumaosi kados mekaten monggo. Sak mangke kula aturi ngasta bedama kula aturi nigas jangganipun Gatotkaca kula pejah kinarya ganjel kamuktenipun kadang kula sepuh kula ikhlas lahir batin muni piye muni piye apa sing tok ucapake ku ora kandhas tekaning batin apa sing tok ucapake mau mung ujar lelamisan kowe ming goroh ora ana jamak lumrahe kowe ngiklasake pati uripmu dienggo ganjel muktine Antarja buktine kowe nglangkahi dulur tuwa kowe mukti ngawi Banyakrawati mbau dendha ana ing negara Pringgondani kowe nglangkahi kadangmu tuwa menungsa kaya kowe ora pantes urip ning alam padang sawise aku iso mateni karo kowe Garukaca aku bakal sowan Kanjeng Rama nek pancen wong tuwa ora kena dikandhani paripaksa aku wani karo Kanjeng Rama Kyai Jodipati boten saged dipun sanak menawi Kakang Mas jangkar bumi pakartinipun kados mekaten mestinipun Kakang Mas Pringgondani sampun gadhahi inggih menika atur ingkang kados mekaten menapa inggih dipun tindakaken Kakang Mas Antarja menika sampun badhe damel risak katentremanipun para putra Pandhawa miwah para Pandhawa menenga nggih aku sing nandhingi Kakang Mas jangkar bumi kok dadi gelut padha dulur iki piye, Truk? Waduh. Wah, cilaka iki. Wis jan.
Iki nek nanti ditonton wong sing ora seneng karo anak-anak Pandhawa rak do surak do koplok-koplok to. Ya Reng, ayo. Ayo to, Gong. Nek aku ya ora masalah. Yo piye maksudmu piye? Lho, Ndara Garukaca karo Ndara Antarja ki main tanding, sing ngampuh sapa? Selama iki kan belum diketahui. Waduh. Durung dingerteni to. Antaraning Antarja karo Garukaca ki ampuh ndi? Lho. Ngono lho. Kowe do bingung apa? Semar kae meneng wae tenang-tenang kok. Pak. Pak. Oh, pancen. Gong, wis Gong, rasa werna-werna Gong. Ora tak kapokke. Ayo, Truk, nyuwara Ndara Garukaca, Truk. Muni piye? Kakang Semar, mrene ngono. Sing kaya Ndara Garukaca. Ya, nenek ana dosane tok sangga, tak sanggane. Siwa Semar, Siwa Badranaya, mrene yo. Wonten, Dak. Pindho. Piye nek kayane rasa dintas men tekanku bubar. Ndak ngisro, aja kok ngeman, tuman wae ora. Panjen iki pengajab nggonku ndudul marang kamurkan wayu. Aja mringkus kaya wong wadon. Nek pancen kowe ratu Pringgondani, aku dadi kraman Pringgondani, aku dadi kraman negara Ngamarta. Ngejak piye tak turuti, kaya apa aku sing tekaning pati. Bener ngendikane ature kadangku Antasena. Lha pripun? Kakang Antarja pancen wis kaya kepanjingan jiwaning iblis. Buktine perang karo aku nyokot janggane Garukaca. Wo la edan. Nyokot bareng. Rung dimanggake kok wis nyokot. Ora sopan. Petro aku kudu piye? Lah nderek, panjenengan ajeng ladeni Kang Raka. Aku njaluk karo kowe. Nggih, pripun? Mlayu wae. Matura perkara iki marang Punden Pandhawa. Sabab ndak sawang Kakang Antarja sajak nyubriyani sarta bebayani. Oh nggih, kula kalih bakon tak mlayu. Ya ngono, aku tak nandhingi Kakang Antarja nggih.
Tresna Senayang manglung mintonaken Dewi Kramanira kang kumidrane ngasta Werkudara. Iye. Arjuna lunten maring adhawu. Wiwit Nyai Puntadewa nyaritakake nalika panjenengane nglakoni pasumpenan. Iya. Wis sesasi anakmu nggone madeg Nalindra minangka dadi Nalindra Pringgondani. Iya. Nadyan akeh padha duwe rasanan yen to kuwi dadi akal ukile Pandhawa nggone bakal mlengket marang Goreng Pringgondani. Yen pancen kowe krungu menungsa sing ngucap kaya ngono. Ayo diadu arepke karo Werkudara. Ndak kon nonton marang lambi atine Bratasena. Ora duwe niat aku bakal milik negara Pringgondani. Lan nalika jumenengane si Gatotkaca malah aku matur karo Matswapati kakekku. Yen to aku ora melu-melu perkara iki perkarane Harimbi. Sing duwe niat jumenengake Gatotkaca dadi ratu Harimbi dudu aku. Aku ora duwe niat anakku dadi ratu. Dadi satriya sing nyekeli marang kasatriyane. Dadi satriya sing netepi marang kewajiban kasatriyan wis gawe bungah wong tuwa. Iya, nanging ana tetembungan sak dawa dawaning lurung isih dawa gurung tegese kabar sing sumebar mau akeh sing padha percaya pancen kuwi dadi niating para Pandhawa nggone bakal ngreh negara Pringgondani. Kanan kang kaya mengkono mau ndadekake Gatotkaca tumulingling lunga saka negara Pringgondani mbuh menyang endi papan dununge. Malah sing tak luputke Gatotkaca. Lho, kok Gatotkaca mbok luputke? Ing atase ratu mung krungu kabar kaya ngono minggat. Tegese ratu sing kurang tanggung jawab. Yen pancen bener apa ucaping para kawula. Piye carane para kawula padha percaya yen to kabeh mau dudu niat ala para Pandhawa ngene bakal ngreh negara Pringgondani. Nanging nyatane Gatotkaca ora ana. Goleki bocahe ora tanggung jawab tak deploke ndase. Kula nuwun sewu kula ingkang sowan sinuwun. Petro, nggih. Eneng apa, Petro? Aduh, setan ambegan riyen. Aduh, banget lek kula mlayu. Dikane enten sing digayuh lan sak mangke pun kasembadan gegayuhanipun Ndara Gatotkaca. Mboten kanthi kanyana-nyana rawuhe Ndara Antasena. Ndara Antasena ngendikake, "Nek napa niku? Ndara Antasena menika ngendika menawi nembe kemawon sowan dhateng negari kasatriyaning Jangkar Bumi." Iya. Wigantosipun menapa dene Ndara Antasena menika rawuh wonten Jangkar Bumi menika mergi pengin nganthi Ndara Antarja menika nggenahke perkara dek nalika Ndara Gatotkaca wis dadi dukuh wonten ing Pringgondani ya. Ndara Antarja mboten rawuh. Lah niku Ndara Antasena niku kuwatir aja nganti Pancakrabawa ing ora-ora tumrapi kula Pandhawa lan Ndara Antarja. Ndara Antasena nganti Ndara Antarja sowan wonten ing gawe Pringgondani ning dumadakan Ndara Antarja mboten purun. Amargi wonten witu lenggah Bagandra Pati Sengkuni. Ndara Antarja dadi sulaya ayo Ndara Antasena. Rang. Apa? Rang. Apa kuwi? Perang. Ularak sing cetha ngono. Matur kok disaruk-saruk, Rang. Dumadakan perange niku muni Ndara Antasena niku perange Ndara Antarja. Ndara Antarja jebul Ndara Antarja ngetoke Syung. Apa? Syung. Syung apa? Syung. Untu lincip. Tarim. Taring kok tarim. Taring. Ngetoke taring. Ndara Antasena dicokot. Lah Ndara Antasena mlayu. Melayu menyang endi? Melayu wonten supermarket. Ula bali anggere matur karo ngantuk. Nyedhaki lak pecah ndase. Petro dalem ngantuk to? Mboten. Oh.
Lho. Tetep semangat. Lah iya, Antasena dicokot sapa? Lho, cokot sapa? Sing mulih dicokot sapa? Lho, kowe mau matur Antasena ki dicokot sapa? Cokot sapa, Gong? Kana turu sik wae kana. Kowe iki nyuwani wektu kok. Kowe wae sing matur. Wis omong kok lali ora. Matur Ndara Prabu Kresna. Iya, Bagong. Ning wau kula ketemu kali Ndara Garukaca. Nek ketemu nendi? Teng prapatan. Anu pundi Gunung Himawat. Wase rembug Ndara Antasena wau tekan Ndara Antasena. Iya. Ndara Antasena rawuh ngandhake nek Ndara Antasena dicokot kali kirike Ndara Antarja. Wah, Kresna. Piye? Golek ponokawan liyane ana ora? Aku melu mbedhedhek atiku nek karo Petruk karo Bagong. Kene aku wae, Gong. Wis raup. Wis. Kok ora krungu le kricik-kricik tak raupi keringetku dhewe. Ben ambune mambu mbok ben. Ndara Antarja dicokot ae Ndara Antarja, Ndara Garukaca niku pokoke Ndara Antarja niku ora nrimake nek Ndara Garukaca niku dadi ratu. Sing dianggep ban cindhe ban sinadan ora adil tumrap anak-anake niku Ndara Werkudara. Wah, sing kandha kaya ngono sapa? Ndara Antarja. Malah nantang karo Ndara Garukaca. Garukaca, kowe gelem medhun saka dampar apa ora? Wong tuamu Ndara Werkudara kae wong ora adil. Werkudara kae wong ora iso ngayomi karo anak-anake. Anake barep dilangkai karo anake nomor 2. Anake nomor 2 gedhang krang sila tumpang kendangan dengkul madheg ratu. Wong tuwa dienggo keset, wong tuwa model piye kaya ngene iki. Wah, Antarja Nedi. Truk, siap-siap lho, Truk. Siap-siap lho, Truk. Engko gajul engko mesti. Hati-hati. Petruk. Nun. Antarja Nedi. Petruk. Nun. Antarja Nedi. Aku urung rampung wis tiarap kok. Teng mriko gelut karo Ndara Gatotkaca rame banget. Wah. Udes. Wis diewangi, isih do nendhangi. Ana-ana kuwi alure ngono kuwi ora iso diselaki meneh. Kudu ngono kuwi alure ya don sapa? Oh, ana adus iki ngono. Ngantuk kok pentas. Bagong kok don. Ayane iki mripatku ler-leran lho. Kono dingane kono diraup sik. Sabunan. Kono disabuni ana. Ngono bar sabunan tak terus bergenggeng kowe. Dapur murah. Ayo mangga yo. Yo. Iki wong tuane. Wong tuwa ora adil. Wong tuwa ora netepi darmaning wong gerang. Wong tuwa ngendi wae iki sing dimuktekke anak barep, ora anak nomor 2. Aku anak mbokku alonke. Aku anak ora tau tok anggep yen to kuwi gedhe anak Antarja. Wong tuwa kaya ngono kuwi wajib diajeni, wajib disembah, ora suk dinyembah karo dapurmu. Ayo, amuk.
Aja Malik tingale. Malik tingale piye? Wah, tak jotos tak tendang. Aneh. Lho, aneh perkara apa? Nyokot karo aku. Kemranyas ning gulu. Wah, mbuh aku ora weruh. Weh, lah ora kena dikandani Ndara Antaja. Arep ngapa, Tru? Arep bales malah kontal aku. Atos kono. Modar ora. Ngapunten nggih, Den. Malesa ndang. Ngantemu apa nendang. Ora apa-apa. Kula dhewe sing ngabuh, Mas. Sampeyan atose ora jamak. Petro, Nun. Werkudara semingkira? Yo. Aku tak nyawang anakmu jangkar bumi kok sajake kok nyala wadi timen. Ngangge napa? Kaca paisan tak tontone Petro. Ah nggih, monggo. Oh lah layak. Mula kok iso nyokot. Lah kaya ngono kok ya mula kok iso nyokot. Kowe iki ngapa ta? Pengen melu ndelok. Lah iki mbok ndelok nang epek-epek kuwi lho. Wo lah. Lengang slupi yo nendi ngono lho. Lah iya aku dhewe ya ora. Aduh. Mboten napa-napa, sekali-sekali ciuman kalih kula. Dengkulmu mlocot ora? Aku tak matek aji pameling Petro nggih, ngrawuhke Anoman. Senggono wonten timbalan. Ketok nggonmu enak-enak, nggonmu njaga Kendali Sada. Aku tak takon karo kowe janjane kowe ning Kendali Sada kuwi gatine apa lho? Madeg Prabrahmana. Sakliyane Madeg Brahmana kula tenggo Gunung Somawana. Gunung Somawana ki kinarya ngunjara sukmanipun Gada Pariyitma inggih sukmanipun Dasamuka. Lolos manjing angganing Antarja kok nganti kowe ora weruh. Lah dalah. Siwa Mayangkara nggih kula suwun kanthi sanget sampun ngantos nglepataken dhateng kula. Namung nyatanipun panjenengan sampun kesasapan jiwaning iblis. Kowe arep belanipun Ndawa ayo. Rawe-rawe rantas malah-malah bakal tak putung nyuwun pangapunten nggih. Aduh. Wah! Woi! Waduh! Waduh, Siwa Mayangkara. Ayo, nek pancen mentala paten ana Antarja. Ayo sambat ho. Tak telikung kaya ngene aja takon dosa. Yen nganti kowe mengko kecekel karo Anoman, tak pantek nganggo Gunung Somawana ora bakal bisa obah slawe isine. Wah, mati aku Anoman aku tombal. Woi! Wah! Wah! Wah,
tunangan karo sing tunggu tanah Jawa. Dasar Puranyata. Rahwana ora bali papan durung aja takon dosa aku nyirnai karo kowe. Wah iya aku tak bali aku. Dapure kaya ngono wani karo wong gerang. Rama Kyai kula nyuwun pangapunten. Kula mboten gadhahi niat wantun kaliyan Rama Kyai lan mboten badhe gadhahi niat sengit dhateng kadang kula pun Gatotkaca. Kowe ora ngerti merga kowe ora tumindak. Sejatine ragamu disilih karo panjalmaning Jajalanet. Ingkang bakal ngedu lawan putra Pandhawa lan bakal ngedu lawan pepundhenmu Pandhawa. Nggih, kula nyuwun pangapunten. Antarja wonten timbalan. Nyuwuna ngapura karo Wadimu lanang Pringgondani Gatotkaca nggih ngestakaken dawuh. Mengko perkara sing bakal ngrajangi pakartimu mendresik karo bapakmu Jodipati. Nggih ngestakaken dawuh, ngestakaken dawuh. Bapakku. Oh iya Werkudara. Arep ngopo? Ora ngapa-ngapa ya ming mlaku-mlaku. Jalan sehat. Wah, nggawa Kurawa. Monggo greneng-greneng nang dalan. Ben ana kancane. Ayo bali. Aja nang kene, ayo bali. Oh iya ngger aku tak mulih Werkudara, aku tak bali. Arsa madange jagato mungo-mungo sapucak ing wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung ngestoke dawuh wiwit purwa madya wusana samendhang boten wonten ingkang karempit carya sampun kababar sedalu ewadene kirang mranani wonten penggalih kula nyuwun pangapunten ingkang sakalangkung kathah jer kula sak anak-anak kula sedayanipun menika menungsa limrah ingkang kedunu boten lepat saking ina lali salah apes lan mati gandeng sampun paripurna. Kula pribadi lan makili para rombongan nyuwun pangapunten menawi wonten lepat kula. Lan kula nyuwun pamit mugi-mugi raharja, ayem tentrem niskala sumandhing dening sedherek kula sami lenggah wonten ing papan mriki. Semanten ugi kula sak kanca mugi-mugi wilujeng dumugi sudung kula piyambak-piyambak. Sura Sudrajane ingkang rat suwuh brasta kaping ulah Darmastuti rahayung samya makarya rahayung samya pinanggih ndara.